Semar Mulyata campur sarine wong Indonesia. Ngrentengi wedokan, Cuk. Nyarengi anggenipun Mas Untung ngerahapi dare ya cah iku. Gampang nesu, po ojo gampang cemburu. Tresnaku iki ya mung hanya dirimu. Ra ono penyanyi liya kajaba ya diteki. Mergo diteki pancen cantik sekali. Pancen mengkono aku ngakoni salahku. Kula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas Untung aja ngreteni wedokan. Bakal ayem tentrem anggone urip bebrayan. Kok ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk diteki. Rano penyanyi liya kajaba mung sliramu. Mergo diteki paling cantik sekali. Yen pancen mengkono aku ngakoni salahku. Ya Mas Untung. Mon sing jaluk sing gedhe pangapura. Gak bisa. Janji sing tenan Mas aja seneng ngrentengi. Pisan kas Mas, ngrentengi wedokan. Bakal ayem tentrem anggone urip bebrayan.
Kiat Malang bergoyang Pak Heri sembah nuwun Pak Prapto sing nyanyi aku pilih Mas Soto kok iya Mas iki genah kok Mas kowe ora jelas sik nyokek yo coba sawangan Mas ngarep buri iringan anggonku dandan apa to ana sing kurang apa Bapak coba sawangan Mas anggonku iki wedaan kene yo Kang Mas kok isih seneng kluyuran oh gampang nesu kok aja gampang cemburu tresnaku iki hanyalah untuk dirimu ora ono penyanyi liya kajaba mung sliramu mosok mergo sliramu sawerane ora mampu ning ngarepku kamu bilang sayang ning buriku ra karu-karuan ning ngarepku jare tresno tenan senengane ngrentengi wedokan ning ngarepku kamu bilang sayang ning buriku ra karu-karuan ning ngarepku jare tresno tenan senengane ngrentengi wedokan yen Mau layar, pancen Mas. mengkono aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing wedi pangapura Ayo aku Ah, janji sing tenan Mas aja seneng ngrentengi wedokan bakal ayam tentrem anggone urip Prau layar. Semar Mulyo untuk Anda semuanya. Asik. Madiun bergoyang. Oh, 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 yo yo Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora agawe gelo Aku iki prasasat lara tanan jampi apa aja amung lamis kan wis dadine banjur gigit asik bersama dengan artis
wis nyamerauke Tuti Bogelawati. Ayo yo. Kang suci kanggo bisa bukti. Oke, terima kasih Mbak Bugil. Ini sekarang monggo Bapak. Ayo. Gak apa-apa, Pak. Yuk kancaning kisik kepira alerap-lerap banyune segara lan liya numpak prau layar ing dina Minggu yen pariwisata monggo Praune wis lengang Aja jemu-jemu kate mes guyu ngelingake rasa letih lesu ate njawit jebul wis sore tinggal opo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Ibu pinjem Bapak ya Bu. Yo kanca ing isih gembira alerap-erap banyune segara
jebul wis suwe awit kelopo katon gawe awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Ayo, satu lagi Bapak. Yo kanca ing isih gembira alerap-lerap banyune segara ayan numpak prau layar ing dina minggu pariwisata. Ayo praune wis tengah piap-piup-piap banyu pinelang ora jamu-jamu kate mesem guyu ngelingake rasa letih lesu ati jawel pas jebul wis sore awit kelopo katon gawe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yo, semangat sekali Bapak. Alhamdulillah lulus nggih.